Nah, langsung diadekno piro karepe sampean? Loro kek, telu kek, papat kek. Bismillah. Piye? Oke, assalamualaikum bolone masih kembali lagi karo aku ya. Iki aku perdana iki ya. Piye kabar sampean? Muga-muga sampean sehat kabeh. Sing diutang muga-muga ndang lunas. Oke. Iki aku ape gawe sambel apa ya sik? Oh, sambel gebel. Ya, sambel gebel ku piye sih? Aku lagi iki bolo. Lah tak dudono ya, apa jeneng iki bahan-bahane. Nah, oke, bolo sambel gebel iku mokor yes iki tok. Ana bawang putih telu. Lombok ijo, lombok blackpink siji, abang. Wah, iki hitung dhewe lah intine iki ya. Iki bosone iki kecambah. Nang omahku iki kecambah, tapi nang ngene sampean apa ya? Ora ngerti aku ya. Wis iki engko ambek dikeki panggang bolo wis jojis to ora. Iki ambek nang omahku iki jenenge terong peluru. Asik, jojis. Terong peluru. Wis rasa kakek ngomong, langsung digarap wis lesu. Wis, ayo. Oke, bolo iki. Lah iki mah tak tambahi uyah, ambek penyedap bolo micin ngono wis langsung dulek kae wis kesuwen. Walah. Bismillah. Bismillah. Sepurane yo. Masake barbar soalnya ora iso masak kok. Iki namanya pemaksaan bolo. Wis diulek, wis dialusno pokoke kene dialusno yo. Wis bolo, iki wis rasa lembut-lembut. Wis menae, langsung. Iki ya bolo, iki terong pelurune mang langsung ngene. Nah, langsung diadekno piro karepe sampean? Loro kek, telu kek, papat kek. Aduh. Ya Allah. Wis ngene iki. Wis, ngene ya. Oke, iki terong iki diketoki. Coba dadekno piro wae terserah. Wis koyo ngene iki bolo. Badine alot. Belajar isi dulu, enak orang. Kecut. Wes, iki koyo ngene gula wes rasa suwe. Ditumpuno iwake koyo ngene. Saiki iwake. Nah, iwak iki yo ayo dimasak. Tapi iki asine wis mateng. Yo nek doyan langsung ngene langsung panter apa-apa. Tapi nang ketoke pengen isih anget, ayo digoreng sik yo. Sedhil air rasa suwe gas. Tapces. Ini gula langsung sokno. Kecokupe ae. Sudah cukup. Wis bolo wis panas, langsung ae dilebokno ya. Loro. Telu. Papat. 5. Masyaallah. Masyaallah. Iki yo ngen awakmu entuk kesempatan. Oke, hati-hati. Hati-hati. Aku asine nyolong sitok bolo lho. Asine ngene senak Mas, sumpah lho senak. Lah sampean iku yo ngono, mosok yo enak iku sanur kan rong mateng iku. Enak. Iwak laut kabeh ku bergizi. Iku senenge ngeragas, rong mateng mau pangan iku. Enak kan? Kalau pengen. Iku rambut balik gak gosong. Cerai. Kamerane ra salah apa-apa to. Kena peluru teko cagak talange. Aduh. Dalam keadaan ngene yo. Mangan iki, Pak. Mbok aduh. Wis mateng iki ya. Mateng-mateng kuntas. Aduh, pateni. Aduh.
Wes langsung angkat. Kayak ngene iki lho. Langsung aja kayak gini. Wah, mantap. Enak iku sawangane iku yo. Banget loh, Mas. Aku Mas masak aku. Sambal gebel ala Cak Ipan. Alah ya Allah. Halam. Iso seblok. Wes ora apa-apa. Campur. Oke bolo lho akhirnya kayak iki asile lho. Butuhna penampakan ini. Lah ya josise koyo ngene yo. Ini seto. Soto rawon geng. Sambal gebel mantap iki. Seger tenan iki jelase. Kowe ndak dicipi koyo apa iki? Teronge. Iki Mas sing tiba mandi juga. Iya. Tak cukup aku semasak soalnya aku. Wah, mantap ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar ya Allah. Oke, enak gak? Jus. Sampai nyembur-nyembur ngono. Jus tenan iki. Sambel terong. Terus iwake. Bismillah. Piye? Ah. Wah, dan jos nan bolo. Terakhir bolo ya. Oke bolo. Ternyata sambelnya pedes lho kur-kur. Aku gak kuat nih. Wes ya, teko kene ae videoku. Matur suwun. Kanggo sing wis nonton, njaluk tulung dukungane, supporte ya, komen, like, share, and subscribe ben channelnya ben makin berkembang. Oke, terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Masih channel Gobios.